Mangga Bu, kanggo Bapak Dukri sekeluarga. Cuma selembar potone sing dadi kenangan yen kula lan sampean pernah barengan. Kadok ada dok, iya yang gak berkenang-kenangan kadok. Mi, kita pengen mangan nih lah islangkan dok. Mangan tuh. Ya Allah, laris panja dagangane. Bapak Dukri, ini kan majikan lanange gawis mancing. Ya Allah, ya Karim. Kita nih masih lagi ngoceh-ngoceh Bapak Dukri karo Ibu Dukri ya wis mancing. Kenggo wong pecuk sekabiane bae. Nasya Production yang lagi gabung bareng Bunga Nada. Sekian otone masih tek simpen kanggo dipandeng nali kangen cuma selembar potone sing dadi kenangan yen kula lang sampean pernah seranjang. Bos Bunga, Bos Bunga, Bos Bunga. Bapaknya siapa kan asum? Bapaknya Ripal, Bapaknya Ripal, Bapaknya Ripal, Bapaknya Ripal, Bapaknya Ripal, Bos Bunga. Tiba kal kelalen najan kedui. Kecupan terakhir sampean bari ngomong sing nerima takdir. Bapak Neripal, minangkane Bos Bunga. Bapak Neripal, Bapak Neripal, Bos Bunga, Bos Bunga, Bapak Neripal, Bapak Neripal, Bapak Neripal. Bapak Neripal, Bapak Neripal, Bapak Neripal. Seumpamane kula bisa muter waktu, pengen tekulang cerita tangis lan gemuyu. Bapak Neripal. Bos Bunga. Nanging kenyataane mangkinin akhiri. Yen sampean wis bahagia karo wong liya. Doa terbaik kula kanggo sampean. Toning mata masih dirasa ning bibir kecupan terakhir sampean bari ngomong sing nerima takdir. Spesial kanggo Bapak Neripal, kanggo Bapak Dukri bareng Ibu Darningkem sekeluarga. Kanggo senang sing lagi dihitan, sing lagi disunati. Kanggo senang Muhammad, senang Muhammad. Bunga Nada, wong pecuk,
bapaknya Ripal. Cupan teh.